Aku soalnya gede, cita-citaku pengen di bojo loro, Mak. Bojo loro ki mbok kon apa wae? Sing siji takon ngewangi masak mae. Sing loro takon ngewangi mbah mae. Terus nek bojomu loro? Engko turumu karo sapa? Aku nak turu karo mae wae ya. Lah iki lho, Pak, anak sing berbakti karo wong tuwa. Lah terus bojomu makan turu karo sapa? Yo ben turu karo Pak Ewa ya, Mak. Masuk. Mbak, sampean iso dadi rondo ping 3 piye to ceritane? Ceritanya gini loh guys ya. Piye? Aku kan uangnya suka berbagi. Berbagi kok bojo iki. Sama-sama kan rondo kira di bojo. Terus ketok iki ya sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekahne ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Sing diomong indah iki ngondi? Kurang oleh piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo. Paling bojone sampean iki waleh karo sampean. Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Ingat ya sayang, Nyapa neh, bolak-balik mbok ancam mek. terpantau kamu gila wanita. Ya sak lumrahe nek wong lanang iki gila wanita. Aku angkat kaki dari hidupmu. Lah nek aku gila kamu. Kalau kamu gila aku angkat kaki ke pundakmu. Terus kamu masukin aja sayang sampai mentok. Nggak apa-apa, boleh kok, aku ikhlas sayang. Oh, lho kok jalan. Oh sayang. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi yo ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampai mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo toleh. Laki-laki kalau sudah menikah bakal seperti tuyul. Dipeluk, disusoni, terus disuruh nyari duit. Menyala tuyulku, lah ya kok keren aku. Aku loro wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolan ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. Ngomong kok. Ciri-ciri wong lanang idaman. Iya, ciri-cirine apa ae, Mak? Wangi. Wangi kaya aku iki, Mak ya. Terus apa ae, Mak? Steril dari kuman dan penyakit. Aku ya jelas steril dari kuman dan penyakit, toh, Mak. Piye to kowe? Gak pernah marah. Aku ya gak pernah marah, Mak. Tapi mutungan. Cium istri sehari 50 kali. Gak dower lambene ku, Mak. Sehari makan 1 kali. Yo kaliren. Hafal minimal 30 kecamatan. Lagi pendaftaran caleg tau to, Mak. Gak pernah selupa. Ibu, Mak. Langit kuwi dhuwur.
samudra kuwi jeru. Jadi jangan mencintai seseorang setinggi langit jika tidak mau terluka sedalam samudra. Kandiani kok ngeyel. Aku wis kulino didoni ya. Kulino didoni. Waduh. Kok malah kulino didone? Mongko aku ndek bengi bareng itu. Carane piye carane? Yo ngene lho. Iki ra dadi-dadi kok. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah kan disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa dah? Balik Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Masa pikiran dhewe iki lho. Lah apa nyatane? Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, penasaran Mas. Yo pengen roh ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak tripel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Anjo anjene. Metune yo bareng, ndesae yo bareng, enake yo bareng, ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Nggonku iki aja nggo dolanan, mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Ayo, Mas. Bola bali aku ngomong karo kowe, nyambut gawe iki sing bener. Iki yo bener ngono kok. Ngerti nek arep bodo nyambut gawe do tangane digegem. Lah nyekel pancol nek ra gegem piye begar yo jeblok goblok iman. Do butuh duit ora kowe iki? Butuh. Heh? Lah yo butuh. Sampung urung ado nyambut gawe. Yo durung bocah ngono kok. Ya we do pringusan ora gablek. Anja. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan? Sawat botos iki lem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndekne aku mbok dadi LC, iki dino aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Ndule matos kuwi. Moh,
Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Mbak, masak karo ijlik ini enak ketoke. Itu malah cengengesan. Iya, apa meneh terus diumbulin tumpang kompor, Mas. Jan mau wening wi. Terus jemput kamu ke Slomet geni. Kok jaran. Yo ngalah, enak, Mas. Enak dengkulmu melocot kuwi. Gatel aja nih lanang ngono ya. Raine. Ketek ketulup. Mbok rasa ngono kuwi karo wong lanang ki sing rada sopan kok. Kan sopan piye? Aku beneran mbokon ngene iki, ha? Lah piye saiki njalukmu opo dhewe wis barae? Iya bar gelem wae. Gelem bar aku. Ora, guyon. Guyon ae. Ayamu iki lho. Enek gelem mangan kerakalan iki, he? Kok urip adimain ora nyambut gawe. Man gampang ngono ya gelem. Eneke kuwi ya dipangan ora enek ya. Enek aku tok sing mbok pangan kuwi kok mandang. Kok iso nyolong dasmu kuwi. Wis korpo Mas kesel aku urip ngene terus iki. Yang ini ayo orang sarapan kok. Wah, ning omah iki aku dodol tempe mendoan. Wah, jenengan ra tau ngrasakne tempeku to? Wah, jenengan ning ngrasakne. Mumpung dereng kebacut ampun. Lah ngopo? Tempene bosok, Pak. Bisa. Kula kenal kalih Eka niki teng pasar critane riyen. Iya. Mriku dodol tempe, kula dodol manuk. Lah manuk kula mabur notol tempene Eka, lenger, Pak. Ngungkuli corona. Mergo tempene bosok niku wau, Pak. Pun jenengan nek ditawari tempene Eka, ampun. Iki ora usah memberitakan kabar hoak kuwi jenenge kan jatuhkan apa jenenge daganganku. Ora, pokoke aku kudu menyehatkan bangsa. Lah pokoke bangsa iki ora entuk mangan tempemu. Mergo bosok tempene. Lah salahe manukmu sing dridis kok. Ngerti tempe tak dol kok ditotol. Pokoke takon nginguk tok kok jano kok. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Oke, tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Ndek ingi enek bocah gak ndek penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak ndek dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah.
Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Muga-muga nomore ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk weh. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh. Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel.